Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal mu'minuna al-muttaqun. Haitsu qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisihi asy-syarif, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, para jamaah pengawasan ingkang mugi tansah dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita sami tansah munjahaken ras puji lan puji syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu menika kita sami taksih pinaringan kanugrahan saha kanikmatan ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala pikantuk nikmat saged hadir wonten ing satunggalipun majelis ilmu menika estu nikmat ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi menika dados pertanda kita sedaya ingkang hadir wonten kesempatan ingkang mulia menika kalebet hamba-hambanipun Allah ingkang dipun kersakaken dening Allah pikantuk kesaenan. Amin Allahumma amin. Salam selawat mugi katetepna dumateng uswasana kita sami, suri teladan kita sami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi dumateng sedaya sahabatipun, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, saha sedaya umatipun ingkang tansah nderek tuntunan saha syariatipun dumugi benjang wonten ing yaumil qiyamah. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Bulan menika bulan Rabiul Awal nggih. Bahkan kalau wau menika tasih tanggal 12 Rabiul Awal. Nek dalu nika pun tanggal 13 ya. Sampun berubah nek kalau kalender Komariah menika nggih mulainipun nggih menika maghrib. Terus maghrib ngeten iki pun gantos tanggal. Nek dek siang wau tasih tanggal 12. Alias napa kita sami tentunipun tansah kemutan nggih kalian nggih menika satunggalipun sosok suri teladan ingkang terbaik sepanjang sejarah umat manusia. Sosok nggih menika nabi terakhir, rasul ingkang paling pungkasan ingkang boten wonten nabi, boten wonten rasul malih sak sampunipun Rasulullah nggih menika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kathah pepilih kaum muslimin ugi ingkang mengeti utawi napa menika nggih mengadakan kajian-kajian kaitanipun nggih menika damel mengeti nggih menika kelahiranipun sosok ingkang paling agung nggih, manusia yang paling mulia di antara sejarah umat manusia yang ada. Lah tentunipun kita sedaya dados umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentunipun ugi berbahagia, bergembira kanthi nggih menika dipun utusipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih dumateng kula lan jenengan sami. Awit beliau dipun utus menika dados rahmat bagi seluruh alam. Dados nggih menika rahmat ya, rahmatan lil alamin. Rahmat sebagai rahmat nggih menika untuk seluruh alam. Lan kita sami alhamdulillah kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala lan tentunipun perantara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dakwahipun Rasulullah beto risalah saking Allah Subhanahu wa taala, kita sedaya saged nggih menika mengenal
pencipta kula lan sami lan saged nggih menika nindakaken ibadah ingkang Allah perintahaken tentunipun sesuai kalian apa ingkang dipun contohaken dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah tentunipun ma'asyiral muslimin arsadani sukumullah mboten namung sekedar kita sami menika mengeti kemawon utawi sekedar kita sami menika bergembira kemawon nggih, bergembira itu harus nggih. Ananging ingkang langkung utami melih nggih menika ingkang langkung penting malih nggih menika kita sami kedah mangertosi kewajiban kita sami selaku umatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Napa kemawon kewajiban menika? Nggih, dados kita sami menika nggadahi kewajiban-kewajiban ingkang kedah kita tindakaken selaku nggih menika umatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi wonten ing kitab usul salasah menika dipun sebataken nggih makna syahadat anna Muhammad Rasulullah. Nggih. Makna syahadat persaksian nggih menika bilih mboten wonten sesembahan ingkang berhak disembah bilih Rasulullah Muhammad menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika wonten sekawan perkawis ingkang sepindah nggih menika taatuhu fi ma amar. Nggih menika mentaati napa kemawon ingkang dipun dawuhaken dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kalih nggih menika wa tasdiquhu fi ma akhbara. Membenarkan napa kemawon ingkang dipun khabaraken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku ugi bagian saking tuntutan utawi konsekuensi pengakuan persaksian syahadat bila kita sami menika ngakeni bila Rasulullah SAW menika estu utusan saking Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang ketiga nggih menika wastinabu manaha anhu wa zajara. Nggih menika ninggalaken nilaraken napa kemawon ingkang dipun larang dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tentunipun yakin napa kemawon ingkang dipun larang dening Rasul menika pasti nggih wonten madharat, wonten keburukan di dalamnya. Kasa wangsulipun Rasulullah dawuhaken sesuatu niku pasti mengandung maslahat. Wonten manfaat nalika kita sami nindakaken. Nggih. Lan ingkang angka sekawan nggih menika wa alla yu'badallahu illa bima syara'a. Lan mboten manembah marang Allah kecuali nggih menika menyembah marang Allah kanthi tuntunan lan syariatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika nggih makna saking syahadat persaksian kita sami bilih Rasulullah Muhammad menika estu utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Lah masyiral muslimin arsyadakumullah. Wonten beberapa perkawis kewajiban ingkang kedah kita tindakaken. Sanadyan wau sampun kita aturaken definisi utawi makna saking syahadat kala wau sekawan perkawis kala wau nanging kula badhe wonten penambahan nggih ingkang sepindah ingkang kedah kita sami tindakaken nggih kewajiban kita sami dumateng Rasulullah nggih menika mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mboten namung sekedar mencintai sekedar mencintai kemawon nanging datosna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika manusia yang paling kita cintai selain dari manusia yang lainnya. Lebih dari cinta kita kepada selain dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus menungso ingkang kedah sami menika cintai pertama kali yang paling kita tempatkan di tingkat yang paling tinggi cinta kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit menika tuntutan iman Bapak Ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadi." Demi zat yang jiwa Muhammad ini berada dalam genggamannya. La yu'minu ahadukum. Mboten sempurna iman salah seorang di antara kalian. Dikatakan tidak beriman di sini kok mboten kok kemudian ora iman babar blas iki mboten. Ning mboten sempurna. Nggih. Mboten sempurna iman salah seorang di antara kalian hatta aku ahabba ilahi sehingga aku lebih dia cintai
miwalidihi, daripada bapaknya, wa waladihi, dan juga anaknya, wan nasi ajmain, dan juga cintanya kepada seluruh manusia. Menika dadosna kita sami memahami bilih kita sedaya menika nalika pengin sempurna iman kita sami menika kedah dadosna Rasulullah menika ingkang paling kita tresnani. Sahabat Umar bin Khattab ugi senate bloko dumateng Rasulullah, ya Rasulullah, engkau itu lebih aku cintai daripada bapak-bapakku, daripada anak-anakku, daripada seluruh manusia, kecuali cinta pada diriku sendiri. Ateges napa? Sahabat Umar wekdal rumiyin menika mencintai Rasulullah lebih dari yang lain, ning ternyata lebih cinta pada dirinya sendiri dibanding dengan Rasulullah. Maka kemudian Rasulullah memberikan penegasan, la ya Umar, tidak wahai Umar, ya. Sehingga aku itu lebih engkau cintai daripada bapak-bapakmu, anak-anakmu, dan seluruh manusia. Ya. Maka kemudian, dan termasuk dirimu sendiri. Ya. Maka kemudian Umar bin Khattab memperbaiki ya, ucapan beliau, engkau ya Rasulullah lebih saya cintai daripada bapak-bapakku, anak-anakku, dan kemudian seluruh manusia, bahkan diriku sendiri. Saksampunipun ngoten niku Rasulullah nembe bersabda, al-an ya Umar, sekarang baru benar wahai Umar. Sekarang yang engkau ucapkan seperti itu, itulah baru benar. Dikatakan iman yang sempurna itu seperti itu. Nek dereng saged datosno kita sami menika mencintai Rasulullah lebih daripada cinta kita kepada yang lainnya niku nyuwun pangapunten pancen dipun wastani dereng sempurna imanipun. Nah, bagaimana dengan kita? Ya, kita hadapkan realita yang kita rasakan hari ini. Nek enten dawuh saking Rasulullah SAW, kemudian ada orang lain, perkataan orang lain, mana yang lebih kita dahulukan? Perkataan Nabi utawi perkataan manusia yang lain. Nek enten petunjuk saking Rasulullah memberikan petunjuk A, yang senes memberikan petunjuk yang B, yang bertentangan, yang berbeda. Mana yang kita dahulukan? Mana yang kita pilih? Ya. Niku sebagai bentuk gimana kita sami niku introspeksi diri. Mana yang lebih kita utamakan? Kita dahulukan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, sabda beliau, ya, petunjuk beliau, atau kita mengedepankan pendapat manusia yang lain. Kita memilih untuk mendengarkan perkataan orang lain daripada perkataan Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Nah itu tentunya napa menika kita sami menika bercermin pada diri kita masing-masing. Kita lihat hati kita masing-masing sejauh mana kita cinta kepada Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tentunipun cinta kepada Nabi menika nggih wonten buktinipun. Mboten namanya sekedar pengakuan, mboten namanya sekedar ya saya cinta Nabi, saya napa menika napa istilahipun mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dibuat nama. Mboten namanya sekedar pengakuan saya mencintai Nabi. Tidak cukup hanya sekedar itu, tapi butuh bukti, pembuktian. Nek pancen nyoto tresno marang Rasul niku buktine napa? Buktine pun apa? Lah di antara bukti kalau kita itu mencintai Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tentunya kita sami menika tansah nggih menika mentaati beliau. Taat dumateng Rasulullah SAW menika tentunipun nggih menika ada dua perkara. Taat anggenipun nindakaken perintahipun Rasul, lan taat nalika Rasulullah menika melarang sesuatu. Nalika Rasulullah merintah kita ndawake napa kemawon dumateng kita sami berusaha dipun laksanakan. Nih, sampun kata petunjuk-petunjuk saking Rasulullah SAW dalam kehidupan kita sehari-hari. Mulai jenengan bangun tidur, sampai mungkin jenengan tidur malih. Menika wonten watah petunjuk-petunjuk saking Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bangun tidur, enten petunjuk Nabi. Apa yang harus dilakukan ketika bangun tidur? Baca doa dan seterusnya. Ya. Mau masuk kamar mandi, enten petunjuk saking Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada doanya masuk kamar mandi. Keluar kamar mandi ada
nggih menika petunjuk saking Nabi. Ada doanya yang dituntun oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ajeng keluar saking griya, medal saking griya enten tuntunanipun. Nggih. Enten etika adabipun, petunjuk saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika naik kendaraan enten tuntunanipun, enten doa-doanipun. Ajeng tindak teng masjid enten doa-doanipun. Nalika mlebet masjid wau enten doanipun. Mengke medal saking masjid enten petunjuk saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengke jenengan badhe mlebet griya melih nggih enten petunjuk saking Nabi bagaimana kita masuk rumah, adabnya bagaimana kita memasuki rumah kita. Niku sedaya enten petunjuk saking Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nek kita sami menika tresna dumateng Rasulullah, ikuti petunjuknya. Ikuti petunjukipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ittiba dumateng nggih menika sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin arsadanikumullah. Selajengipun di antara bukti nek kita sami menika tresna dumateng Rasulullah menika ugi nggih menika banyak membaca sholawat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala lan para malaikat kemawon ugi nggih menika bersolawat dumateng Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sak temene Allah lan para malaikat niku yusholluna 'alan nabi. Nggih menika bersolawat dumateng Nabi. Tentunipun makna solawatipun Allah dumateng Nabi kalih solawatipun para malaikat dumateng Nabi niku benten artosipun. Maknanipun berbeda. Nggih. Tidak sama maknanipun. Nek menurut Imam Al-Bukhari nggih pilih napa menika? Solawatipun Allah dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku maksudipun nggih menika Allah Subhanahu wa taala menika memuji Rasulullah SAW di hadapan para malaikat-malaikatnya. Sana'uhu ya, indal malaika. Nggih menika pujian Allah dumateng Rasulullah di hadapan para malaikat. Sedangkan makna dari solawatnya para malaikat niku maksudipun mendoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus maknanipun benten. Terus nek diartikan mungkin nek padha lah berarti masya Allah. Napa menika diartikan berdoa? Ya, masya Allah berdoa kepada Nabi ra nggih boten mungkin. Lan kok Allah Subhanahu wa taala menika nggih maksudipun solawatipun Allah dumateng Nabi, maksudipun nggih menika sanauhu indal malaikah. Nggih menika pujian Allah dumateng Rasul di hadapan para malaikat. Niku maksudipun kados mengaten. Lah kula lan sami umatipun tiyang ingkang beriman dipun dawuhi dening Allah, ya ayyuhalladzina amanu wahai wong-wong sing padha iman, shollu alaihi wasallimu taslima. Ya. Maka bersolawat dan salamlah kepadanya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan menika bukti nalika kita sami menika pancen tresna dumateng Rasul. Tiyang niku nek enten raos hatinipun niku seneng tresna dumateng seseorang niku nggih biasanipun menika sering nyebut-nyebut jenenge nggih disebut-sebut namanipun. Awet apa yang ada di dalam hati, yang ada dalam pikirannya adalah orang yang dia cintai. Maka yang keluar dari lisannya pun nanti yang adalah orang-orang yang dia cintai. Nek kita sami menika tresna dumateng Rasul, nggih buktine pun tresna dumateng Rasulullah, nggih menika kita sami tansah sering nggih menika utawi ngatah-ngatahaken maos sholawat dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyen ugi sampun kita bahas sareng-sareng bilih satunggal sholawat ingkang kita sami waos menika Allah badhe males dumateng kita sami nggih menika 10 kali sholawat kepada kita. Man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi biha asyrat. Sing sapa wong sholawat ya marang ingsun nggih menika maksudipun Rasulullah sallam nggih. Satu kali sholawat ya, satu kali sholawat ya. Allah badhe bersolawat kepadanya nggih menika 10 kali sholawat. Alias balasanipun saking Allah niku langkung sae.
tinimbang napa ingkang kula lampahi sami tindakan. Pramila menika dados motivasi dumateng kita sami nggih anggenipun ngatah-atahaken anggenipun bersolawat dumateng Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Lan ingkang dados kita sami ugi bersemangat senantiasa kita membaca solawat dan salam kita haturkan kepada Rasulullah Muhammad SAW. Menika wonten setunggalipun hadis ingkang sahih, inna lillahi malaika. Sak temene Allah niku nggadahi para malaikat. Sayahina fil ardi ingkang tugasipun menika berkeliling-keliling di muka bumi. Ya. Tugasnya apa? Yuballighuni min ummati assalam. Ya, menika menyampaikan salam dari umatku. Menyampaikan salamipun umatipun dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanadyan Rasulullah menika sampun sedo sampun wafat. Ning para malaikat enten sing dipun tugasaken menyampaikan salam dari umatnya Rasulullah SAW dumateng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kita sami tentunipun sangat gembira, remen saestu nalika salam kita sami dipun sampaikan dumateng Rasulullah. Kita mau salam lan sholawat dumateng Rasul dipun sampaikan dumateng Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mau kita sami kirim salam dumateng seseorang, pikantuk balasan. Niku raosipun sampun remen, seneng, bahagia. Napa melih niki salam dipun sampaikan dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku perkawis ingkang tentunipun semakin menjadikan kita sami menika bersemangat anggenipun ngaturaken salam saha selawat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku kewajiban ingkang sepindah mencintai Rasulullah sallam di atas kecintaan kita terhadap seluruh manusia yang ada, termasuk cinta terhadap diri kita sendiri. Kewajiban ingkang kalih nggih menika mentaatinya. Mau sampun kula singgung nggih di antara bukti nek kita sami tresna niku ya taat itu sendiri. Ittiba nderek marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah ketaatan niku dumateng Rasulullah sallam selain ugi dipun dawuhaken dening Allah ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur rasul. Kathah ingkang ayat-ayat ingkang napa menika ndawuhaken kita sami supados taat marang Allah lan Rasulipun wa atiullah wa atiur rasul ya. Wa may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sing sapa wong taat marang Rasul maka sungguh dia telah taat kepada Allah nggih. Kathah saestu ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dawuhaken kita sami menika supados taat marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah selain menika, selain niku ugi dipun dawuhaken dening Allah, taat marang Rasul menika ugi ndadosna kita sami menika pikantuk jaminan saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sampun bersabda ya, di riwayat Bukhari saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku mengko bakal mlebu swarga. Kabeh. Ya. Rasulullah menyebutkan kulu niku berarti ya sedaya. Ya. Kabeh umatku engko bakal mlebu swarga. Ning ternyata Rasul boten berhenti. Napa menika pangandikan Rasul berhenti boten ing mriki boten, tapi dipun lajengaken ilaman abah. Kejaba wong sing wegah, kejaba wong sing ora gelem, ora kepengin mlebu swarga. Napa wae enten tiyang ingkang boten pengin mlebet swarga. Nggih, nek dipun tangkleti tentunipun boten ngaku. Gitu. Nek ditekoki pilih mlebu swarga napa pilih neraka mesti milih napa? Milih surga. Kabeh mesti ngoten niku. Ora bakal ngaku, aku pilih neraka wae ya mboten mungkin. Niku nek sing akale tasih sehat gitu. Ning mboten namung sekedar pengakuan saya itu pengen masuk jannah. Ya. Tapi jalan mana yang dia tempuh? Dia mentaati Rasul apa malah membangkang dumateng Rasul? Awit Rasulullah SAW lajeng paring pak jawaban man ata'ani dakhalal jannah, sing sapa wong taat marang ingsun Rasul mesti bakal masuk surga. Pasti kata Rasulullah akan masuk jannah. Wa man asoni kosok wangsulipun sing maksiat marang Rasul alias balelo bangkang boten taat marang perintahipun Rasul, boten taat marang Rasulullah, boten derek marang Rasulullah, malah kepara nentang Rasulullah nggih. Menika tiang-tiang ingkang sejatosipun boten kepengin mlebu
swarga. Sanadyan nggih berteriak-teriak saya ingin masuk surga. Ya, aku kepengin mlebu swarga. Ning mboten derek kalih merginipun Rasulullah. Lah niku surgane sinten sing dituju? Gitu. Nek surgane Gusti Allah niku kedah derek mengikuti Rasulullah kalau awet Rasulullah sampun dipun jamin. Jaminanipun beliau ya, masuk jannah, bahkan beliau yang pertama kali nanti akan membuka pintu jannah, pintu surga. Lah nek kita sami pengen dipastikan masuk surga, ikuti beliau di belakang beliau. Mengikuti petunjuknya, ikuti petunjuknya, ya, mentaatinya, ya. Laksanakan perintah-perintahnya, kemudian meninggalkan larangan beliau. Insya Allah, nalika kita sami menika tansah taat marang Rasul, itibak marang Rasul sallallahu alaihi wasallam, mengikuti petunjukipun, insya Allah kita sami menika badhe pikantuk keselamatan. Insya Allah kita sami menika badhe pikantuk kabegjan kamulyan teng donya sampai akhirat. Estu menika. Terus kita sami menika nindakaken syariat Islam kanthi sak sae-saenipun sesuai kali petunjukipun Rasulullah. Niku maslahatipun kok mboten benjing teng akhirat kemawon, Pak. Bahkan maslahat ugi badhe kita rasakan nalika gesang teng donya niki. Kehidupan teng masyarakat badhe sae nalika mengikuti petunjukipun Rasulullah, mencontoh Rasulullah bagaimana sih Rasulullah dalam kehidupan bermasyarakat. Bagaimana Rasulullah dalam hubungan rumah tangga, dengan bergaul dengan istri-istrinya, bergaul dengan anak-anaknya, bagaimana beliau. Bagaimana ketika beliau itu bergaul dengan para pembantu-pembantu beliau. Bagaimana ketika beliau itu bergaul bersama dengan para sahabat-sahabat beliau yang lain. Bagaimana beliau di dalam memimpin peperangan. Bagaimana beliau ketika memimpin sebuah negara. Bagaimana beliau itu berdiplomasi dengan orang-orang tokoh-tokoh kufar pada waktu itu. Ini semua terdapat suri toladan yang baik. Kata suri toladan yang saya saking Rasulullah SAW, bahkan segala aspek kehidupan beliau itu semua adalah suri toladan bagi kita. Semuanya adalah keteladanan bagi kita dalam semua aspek sisi kehidupan beliau. Karena beliau memang diutus dalam rangka apa? Dipun dadosaken nggih menika suri teladan ingkang sae. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsiran. Sungguh telah ada pada diri Rasul itu uswatun hasanah, suri teladan yang baik. Suri teladan untuk siapa? Bagi siapa? Liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Bagi siapapun yang menghendaki keridhaan Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala, rahmatnya Allah Subhanahu wa taala wal akhirah, dan mendapatkan kebaikan besok di akhirat. Sing sinten kemawon pengin pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan kebahagiaan besok di akhirat. Maka tiyang kala wau nggih menika napa menika? Astagfirullahaladzim. Ayat yang kalau bawa nih, pertama ayat itu apa? Liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Insyaallah sampai lupa. Nggih. Dados tiang-tiang kalau wau nalika datosna Rasulullah SAW menika dados uswatun hasanah, suri teladan yang baik. Nggih. Menika balasanipun menika tiang kalau wau badhe pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Lan niku bukti tiyang kala mengharapkan nggih menika rahmatipun Allah, ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, lan mengharapkan kebahagiaan besok di akhirat. Niku tiang-tiang ingkang tansah dadosna Rasulullah niku uswatun hasanah. Nek betul-betul pancen nyoto kita sami pengen pikantuk bejo benjing wontene kehidupan akhirat. Wa dzakarallaha katsira, lan tiang-tiang ingkang pengen kebahagiaan akhirat ugi kathah nggih menika emut dumateng Allah Subhanahu wa taala. Selain nggih menika datosna Rasulullah sebagai uswatun hasanah,
suri teladan ingkang sae ugi kedah kita sami ngatah-ngatahaken anggenipun nggih menika zikrullah utawi emut marang Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin arsyadani wa arsyadakumullah. Wonten ing surat At-Taubah ayat 128. Nggih. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Sungguh telah datang kepada kalian rasulun, seorang rasul min anfusikum, dari golongan kalian sendiri. Allah negasaken dumateng kita sami pilih sampun dipun utus datang dumateng kula lamben sami menika seorang rasul min anfusikum, dari golongan kalian sendiri, bukan dari golongan jin, bukan dari golongan malaikat. Rasul kalau wau nggak ada sifat azizun alaihi ma'anittum. Rasul ingkang kita sami teladani kalau wau nggih menika Rasulullah ingkang nggak ada sifat dipun sebataken dening Allah Subhanahu wa taala azizun alaihi ma'anittum. Gimana kok terasa berat olehnya penderitaan yang kalian rasakan. Dados Rasulullah SAW menika estu sangat sayang dumateng umatipun, sangat betul-betul peduli di kalian umatipun. Bahkan Rasulullah SAW menika mboten kepengin umatipun menika sengsara. Pramila Rasulullah SAW menika nggambaraken bilih beliau itu sebagai seolah-olah napa menika kados dene tiyang ingkang menghalau aneh-aneh ingkang napa menika badhe mlebet wonten ing kobaran api. Beliau menghalau supados mboten masuk teng geni. Ya jeneng aneh-aneh niku napa niku? Laron niku. Laron niku kan sing digoleki nggih menika papan panggenan ingkang bercahaya. Nggih, sing bercahaya nggadahi bercahaya ngoten niku. Lah niku dipun ibarataken Rasulullah dumateng umatipun menika kados dene beliau niku kados dene tiyang ingkang menghalau aneh-aneh sing kuatah niku wau sedo kepengin mlebu ten kobaran api kula wau. Rasul berusaha menghalau, ojo-ojo nyemplung. Jangan mendekat ke sini, nanti kalian akan binasa. Jangan nekat terjun ke sana. Ya, karena kamu akan binasa. Ning ternyata enten ingkang napa menika saged dipun halau alias napa menika nderek petunjukipun Rasulullah ning nggih enten ingkang tetep nekat. Alis napa? Mboten kersa nderek petunjukipun Rasulullah, akhiripun berusaha terus nerobos pengen masuk ke dalam kobaran api. Ya akhirnya betul-betul binasa. Hanya orang-orang yang kelajeng nderek kalian petunjukipun Rasul ingkang manut kalih niku wau petunjukipun Rasulullah niku ing badhe pikantuk keselamatan. Dan mboten napa menika mboten taat marang utawi mboten manut kalian petunjuk saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika kados dene aneh-aneh ingkang nerobos kala wau pengen masuk ke dalam api, padahal di sana adalah kebinasaan. Ning niku wau mboten menyadari bilih nek napa menika menentang Rasul nggih lajeng menyelisih jalannya Rasulullah itu akan mengakibatkan kesaran, mboten menyadari. Bahkan terkadang-kadang malah merasa dirinya lah yang berada di atas kebenaran. Kaltos dene Abu Jahal zaman rumiyin ya. Abu Jahal kalian pemuka-pemuka Quraisy mereka menentang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Niku awet merasa mereka juga di atas kebenaran. Tiang-tiang Yahudi menika nggih mboten purun mlebet Islam. Nggih, mboten purun beriman dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanatan jajane niku nggih dalam kitab mereka sampun wonten niku keterangan tentang akan diutusnya seorang nabi terakhir niku sampun wonten. Ciri-ciri pun sampun dipun terangkan ning tetep mboten purun beriman dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entah karena kedengkian, entah karena faktor-faktor yang lain ya, atau merasa kamilah orang-orang yang manusia dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, manusia yang memang manusia terbaik menurut mereka ya. Yang lainnya itu ya mereka anggap ya kelas di bawahnya. Kok sing dadi nabi kok malah dudu saka golonganku, bukan golongan orang-orang Bani Israel. Ning kok malah saka golongannya Bani Ismail. Ya, merasa napa menika Bani Israel itu lebih mulia di atas manusia yang lain termasuk Bani Ismail. Padahal bapakipun nggih sami. Nek diruntut niku bapakipun nggih sami.
Bapakipun gimana kan Nabi Ibrahim alaihis salam. Cuman beda ibu. Ya. Saking ibunda Sarah melahirkan Ishak, ya. Lajeng saking ibunda Hajar melahirkan gimana kok Ismail. Saking Nabi Ishak melahirkan Yakub. Saking Yakub menika wau nggadahi putra-putra, ya. Lah Yakub menika nama lain dari Israel. Pramila nggih. Putra-putra dipun Yakub utawi Israel kalau dipun sebut nggih kalian Bani Israel. Anak-anake nggih menika Israel, Bani Israel. Nah, Bani Israel menika pancen nggih napa menika diutus kathah banyak nabi lan rasul. Ya. Setelah Nabi Yakub menika terus Nabi Yusuf dan seterusnya ke sana sampai Nabi Isa alaihissalam sedaya niku saking Bani Israel. Lah, sing saking Bani Ismail, saking Nabi Ismail putranipun saking Hajar kala wau, putra Nabi Ibrahim, niku naming melahirkan setunggal nabi ning niku dados penutupipun para nabi dan rasul. Lah niku kadang-kadang dadosna tiyang kala akhiripun boten tiyang Yahudi kalau mboten ngakeni, mboten nalis napa mboten purun beriman dumateng Rasulullah SAW awet merasa lho sing dadi nabi kok malah ora saka golonganku. Padahal piyambakipun sebelumnya pun yakin betul ya, akan diutusnya seorang nabi sebentar lagi masanya, ini sudah dekat masanya, niku sampun wah yakin betul bahkan penduduk Yasrib niku sampun dipun paringi pirsa dumateng tiang-tiang Yahudi ya, tentang akan adanya nabi terakhir yang tidak lama lagi akan keluar. Ning ternyata ketika muncul kok malah saka Bani Ismail. Niki dadosna tiang-tiang Yahudi niku hanya sedikit yang mereka kemudian mau beriman dumateng Rasulullah SAW. Enten sing mlebet Islam ya enten. Yahudi yang akhirnya masuk Islam juga ada. Ning mayoritasipun boten purun mlebet Islam. Alias boten purun mengikuti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum Rasulullah SAW ingkang kita dadosaken suri teladan kula wae nggadahi sifat nggih menika harisun alaikum nggih menika sangat menghendaki kebaikan dumateng umatipun. Nggih. Dados Rasulullah menika saking tresnanipun dumateng umatipun menika nalika badhe seda kemawon badhe wafat ingkang dipun eling-eling niku umatipun. Dados kita sami menika ingkang dipun pikiraken dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit napa? Rasul niku sangat sayang kepada umatnya. Rasul pengen umat iki ben do begja mulya, umat niku ben padha pikantuk nggih menika kebahagiaan boten sengsara. Menghendaki keimanan. Supados boten sengsara syaratnya kan kedah iman masalahnya. Nek boten iman nggih boten saged napa menika pikantuk kemuliaan yang mboten iman. Pramila Rasul sangat menghendaki, sangat menginginkan umatnya itu beriman. Sayangipun dumateng umatipun. Bahkan umatipun niku napa menika kaumipun bahkan sampai memusuhi beliau pun beliau tidak membenci mereka. Beliau dakwah wonten ing Thaif dilempari batu nalika malaikat penjaga gunung itu yang menawarkan kepada Rasulullah untuk menimpakan gunung itu kepada penduduk Thaif, beliau justru malah melarang jangan. Saya masih punya harapan mudah-mudahan kelak akan lahir dari keturunan mereka orang-orang yang mau beriman kepada Allah. Orang-orang yang mau beriman. Niku harapanipun Rasulullah SAW tidak kemudian napa menika langsung dendam, benci. Wah, gandeng aku dakwah nang kono malah diusir, ya malah diuncali, batu dilempari, batu dibalangi, dikatakan orang gila. Ya, dikatakan tukang sihir, tukang syair dan segala macamnya. Ya. Sampai beliau harus lari menyelamatkan diri kalian ya menika pembantunipun ya, Zaid bin Harithah. Malaikat pun sampai marah, malaikat sing malah nesu gitu. Mirsani Rasul utusane Allah diperlakukan seperti itu. Ning Rasul piyambak justru malah memaafkan kaumnya. Tidak kemudian dendam ditungake semua elek sisan. Tidak seperti itu, Pak. Rasulullah SAW ini betul-betul memang sangat menghendaki kebaikan bagi umatnya. Mboten pengen umat ini do sengsara. Pramila awake dhewe sing dieman-eman kali Rasulullah, sing ditresnani kali Rasulullah, dipun terindukan dening Rasulullah SAW. Menika ampun ngantos kita sami menika nggih mbalelo malam Rasulullah. Rasul sampun mikirke awake dhewe, mosok awake dhewe sing dipikirke
keselamatanipun malahan balik lo marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Masyarakat muslimin arsyadakumullah. Lajeng ingkang terakhir ingkang kula aturaken kesempatan dalu menika nggih. Sak sampunipun tresna marang Rasul lajeng mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih menika kewajiban kita sami ugi nggih menika membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku ugi termasuk bagian saking kewajiban kita lan bukti nalika kita sami menika ugi tresna dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalika kita sami menika estu-estu nggih menjadikan Rasul itu sebagai ya, Rasul kita, sebagai suri teladan kita, orang yang paling kita cintai. Tentunipun nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dihina, ya, dilecehkan kehormatannya, difitnah, ya. Maka sebagai umatnya yang mencintai beliau mestinya harus bangkit untuk membelanya. Membela sebisa kita. Semampu dengan sesuai dengan kemampuan kita masing-masing tentunya. Membela Rasulullah SAW kalau dalam kondisi seperti sekarang ini, ya, nalika Rasulullah SAW ya, misalkan contoh didamel ke karikatur ya, beberapa tiang-tiang Eropa atau tiang-tiang napa menika Swedia di atasipun Prancis nggih. Niku damel karikatur Nabi sallallahu alaihi wasallam yang isinya untuk mendiskreditkan Rasulullah SAW, untuk menghina Rasulullah SAW, maka umat Islam, umatnya mesti bangkit untuk membela beliau. Apa yang bisa kita lakukan, kita lakukan. Ya. Untuk membela kehormatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tunjukkan bahwasanya kita umatnya ini adalah akan sangat marah apabila Allah dan Rasulnya itu dihina. Ya. Kalau diri kita yang dihina, barangkali ya Rasul sudah memberikan contoh. Ya. Rasulullah niku nek sing pribadi beliau piyambak ingkang dipun hina, beliau gak pernah marah. Niku Rasulullah. Tapi kalau syariat Allah yang dihinakan, maka beliau akan sangat marah. Ketika ada seorang wanita ya muslimah ya kemudian dilecehkan kehormatannya oleh orang-orang Yahudi, maka kemudian Rasulullah memerintahkan untuk kemudian mengepung ya benteng Koinukok itu. Akhirnya mereka pun akhirnya menyerah dan akhirnya keluar dari kota Madinah. Dikarenakan apa? Gara-gara melecehkan kehormatan seorang muslimah. Ya. Ini beliau sangat tegas dalam urusan seperti itu. Termasuk ketika Khalifah Mu'tasim ya, Al-Mu'tasim menika nalika enten teriakan wanita yang jauh sekali di Amuria kan. Padahal Khalifah ada di Baghdad. Niku nalika ya berteriak wa Mu'tasimah ya nalika dipun lecehkan kehormatan kali tiang-tiang napa menika tiang-tiang kafir ya. Niku langsung teriakan kalau wau nggih mboten kok langsung teriakan terdengar sangat jauh nggih mboten. Tapi ya kabar itu terdengar. Ya, terdengar sampai ke Baghdad. Beliau langsung menyiapkan pasukan sangat besar untuk kemudian mengepung Amuria dan pada akhirnya pun ya Amuria pun akhirnya ya, jatuh. Ya. Akhirnya kemudian betul-betul bisa dijebol walaupun benteng itu terkenal sangat kuat, sangat kokoh sekali. Gara-gara napa melecehkan kehormatan wanita. Niku marahnya luar biasa. Nalika napa kemuliaan ya Islam ini kemudian dinodai oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab, maka umatnya akan bangkit untuk membela. Napa melih niki Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku bagian dari kewajiban iman, tuntutan iman kita sami. Nalika Rasulullah SAW itu dihinakan, dilecehkan, maka kita sebagai umatnya mesti harus bangkit untuk membelanya sesuai dengan kapasitas kita masing-masing. Yang punya nopo bisa menulis, buat tulisan-tulisan untuk membela Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang dalam urusan hukum dan segala macamnya mungkin bisa berjuang lewat hukum. Yang bisa punya keahlian dalam urusan ceramahnya mungkin dengan ceramahnya dan lain sebagainya. Banyak hal yang bisa kita lakukan untuk membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Banyak. Masyarakat muslimin asyadukumullah. Beliau mengatakan kalau wau ingkang kula aturaken ya, beberapa kewajiban-kewajiban kita sami dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentunipun tasih kathah saestu nggih mboten namung niku kemawon. Nah niku kula pendhet sing niku kemawon ingkang pokok-pokok nggih menika kita kedah tresna dumateng Rasulullah sallam, lajeng kita sami taat marang Rasulullah
lan ingkang angka 3 nggih menika tansah membela kehormatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mekaten ingkang saged kula aturaken wonten ing kesempatan wekdal dalu menika. Insyaallah mangke pertemuan salajengipun nggih kita lanjutaken pembahasan nggih menika napa menika tasfiyatun nafas ya. Niki wau namung sekedar insidental kadang momenipun nggih momen Rabiul Awal ya, kita sami ngemutaken bagaimana kita sami nggadahi kewajiban dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kirang langkung nyuwun pangapunten wonten lepatipun ngatur menika saking kula pribadi enten leresipun saking Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan keistiqomahan anggenipun iman marang Allah Subhanahu wa taala, saged istiqomah anggenipun ittiba marang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya dipun wafataken kanthi keadaan husnul khotimah lan ing tembinipun kita sami dipun bangkitaken sareng kali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan saged derek marang Rasulullah, derek kalian Rasulullah sallallahu dipun lebetaken wonten ing jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.